Bapak Ibu tamu undangan kairing ninggal katresnan. Oke, Pak Kantiman, Pak Pardi matur nuwun saking Kuningan.
pupus klopo padha jejegitan sumilah kukus sing bromo ambarengi turune tresno ya niki ya Pak ya alon-alon karo maca Parti matur nuwun. Iya. Kembang arum para balingga rina wengi mong kanone mata kembang arum para balingga tak sirami banyune asmara Kita kayak tadi telepon Pak Wit dulu ya. Kepripun? Telepon Pak Wit. Nggih. Ini lagu kesukaan Pak Wit. Oh. Dodo nggih. Ayo ke bangsane sayuran tokno ya. Sayur kentang sambel bawang. Aduh. Ya. Hey. Lala topis apa ora kelingan. Iya. Bukaan lawang tresno. Doa ayu kembang balingga. Joget Pak. Tur kaya arisan Pak. Ayo Pak. Ayo Pak. Ayo maju. Para panggilan. Duta buat saya. Izin Bapak. Ayo Pak. Ya. Biar jauh, monggo. Ayo, ayo. Motor nasional ya Pak. Ayo. Hei, hei. Monggo, monggo Bapak. Mendung petang arep udan pupus klopo padha jejegitan anane yo tumurune tresno ayo dong monggo monggo nyaru monggo ayo tabut wingi mempek joget Mas Ewo yo wasik kembang arum para balingga rita wengi katut nata kembang arum para balingga tak sirami banyune asmara hae hae penak ya Dik lagune penak tenan Dak iki kudu diagendakan Insyaallah luar biasa. Ya. Niki dibablaskan apa lagu niki? napa Oh nggih dilanjutke mawon Mas. sayur kentang sambel bawang lalap kopis apa ora kelingan bukaan lawang tresno dawa ayu kembang balingga sekali Mas lagi ya ya
ya, Dik. Penak Mas lagu Wis kok penak ra penak. Kowe nek ora patek penak karo merem lah Penak dadi Mas, penak. ini Mas Yoko sudah penak. Terima kasih. Luar biasa. Sayur kentang sambal bawang. Sayur kentang sambal bawang sampun katuraken. Panitia, Nggih. monggo digayeng. Mangga. Panitia Gro. Monggo Pak Sunar, Pak Budi, Pak Sunar, Mas Dewanti, Bu Dewi. Nek saking Pak Budi. Pak Dewi. Monggo Pak Dodo. Ayo. Pak Dodo, Pak Dodo, Pak Dodo. Wong ayu sing tak tresnani Rina wangi mong tak impi-impi aku ora bisa wali mong sliramu pepejang ning ati Natya Anjali lan ketemu nanging kene Sugeng kondur Pak Sunar, balasan numpang saking Bogor. Mas Yono. Mata jadina. Om Rudi. Makasih Om Rudi. Hae Pak D. Nggih. Pak Sunar. Pak Dodo. Kok Pak D Sunar terus ngene. Monggo. Neng opo sliramu? Tinggal aku kaya tanpa dosa. Hatiku karat-karat. Soko.
apa? Oh, makai gentosan siap. Om Rudi lagunya apa? Manut, wes manut wae. Dijawab wae urung kok ya. Manut wes terima manut. Oke, lanjut mangga. Neng apa sliramu? Soyo ya. Ninggal aku kaya tanpa dosa. Hatiku meronta-ronta. Kekasih kula nyuwun ling singan Om Rudi nari. Wong yen barang sampun panggilan nyatan ingkun lolong hati nganti menyang kepisahan anane lor padha tresnane
bablaske napa, Bablas Dik? napa menika Pak De? Oh loro asmara. Ya, les. Om Rudi tesih kiat menika? Tesih kiat mboten? Lanjut. Lanjut, Adik, toh. tesih kiat menika? Tesih? Oh, Pak De Sunar pucet ketoke Pak De. Kuwi kok paling enggak Om Sunar iki wis nggawa Ketoke obat. kekeselen Pak Wis De nggawa Sunar. obat, Dik. Wis nggawa obat. Obat abetke. Ono rene. Apa meneh Pak De dodok ki ketok kok lemes ya. Wah, nggih panten nggih nyepeng wonten ing ajeng. Dilanjut, mangga. Krasa ora ya iki mau ya. Wis krasa banget, Dik. Pak Win barang mesam-mesem. Ah. Kayak yo pucet Pak Win. Ya. Barang sampai pepai. Nyatani. Pak Warmo. Gede ya, Dek. Pripun? Lah nggih, ya ampun. Enek isine. Napa melih ingkang dipun cepeng? Enek isine. Yo enten walikane lho, Dik. Lanjut. Angga. Aku Sik, Mas. Iki gara-gara batu akik. Gara-gara batu akik. Walat aku. Aduh, sepurane ya Pak De. Nyun pangapunten. Walat aku karo simbah iki Lah walat. iya kok. Aduh. Nanun. Nek aku salah kok udah bahagia banget kowe iki. Bahagia. Apa meneh bendol? Gayane itu aktingnya. Terus ngene iki. Ya, dilebokke sing pas. Aku Awas. Wah, di syuting pas entek ya, Bu.